لرضا الله تعالى ولشفاعة رسوله وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء المرسلين وأصحاب كل وآل كل وإلى أرواح تابعين وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين مجتهدين في الدين ثم إلى أرواح مشايخنا ومعلمنا والسلسلة علومنا وحسن الله صاحب هذا التأليف الإمام عبد الله بن محدد والدي مطهرين وسن ومن مستعين جريم الحي وسلم من اسم جريم سبحانه وسيد محمد بن علوي المالكي وشيخ الكلاني وجميع محمد ربي كما يمدر الكريم ويدرب الأبدين وآيب سمي وآيب شمسرين وإلى جميع شيخ بارك وإلى وإلى يوم فتنة سدى القدر وإلى والمنويت ويتهن الخليل وجميع سلسلة علومنا بنية أن الله يجعلنا من أهل العناية والرعاية والحفظ واللطف والحفظ والإكرام بحق سيد البرية وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم وعليكم السلام. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallim. Amma ba'd, faqala al-musannif rahimahullahu taala nafa'ana bi wa ulumi wa matan nabi madadi amin. Ini halaman 20 nggih. Wa qala nggih, beliau mengatakan nggih, wa idza aradta an tastafi insanan li nafsik fala ba'sa an tamtahinahu bima la yasul istifa bidunihi. Niki tentang pertemanan nih, persaudaraan. Kemarin nggih ngoten nggih, tidak seyogyanya napa le wonten tiyang niku ngaku dulur tapi gak gelem ngekei manfaat, maksudnya bantu dan lain sebagainya nggih. Niku persaudaraane nggih dari sisi persaudaraan tidak bisa dianggap persaudaraan, ngoten lah intine. Kemarin lah ngoten nggih. Baik saudara langsung ataupun nggih kita niki kan kabeh nggih dulur, ngoten lah intine ya. Dulur muslim. Nggih kaya misalkan lek dulur muslim nggih Palestina ngoten butuh bantuan tapi negara Arabe gak gelem bantu semisal. Kaya ngoten kan nggih mosok bisa dinamakan persaudaraan sesama muslim dari sisi negara lho nggih. Sanes persone ya. Sanes orang sing berikutnya nggih tentang dulur niki. Maksudnya kanca. Idza aradta nggih antas tofi insana li nafsik. Kalau kamu niki mau memilih seseorang untuk dirimu sendiri, ngoten. Baik niku napa? Orang yang napa kita ambil napa? Semisal gawe bojo nggih saged niki, gawe kanca nggih damel pembantu, gawe anak buah atau pekerja nggih. Iki tirose beliau. Lek sampean kepin milih seseorang untuk dirimu, maka fala ba'sa antam tinahu. Ndak mengapa seandainya orang niki diuji, diuji dhisik, diuji dengan malayasihul istifa bidunihi, sesuatu yang tidak sah kita memilih orang tersebut tanpa hal tersebut, ngoten lho nggih. Maksudnya lek sampean misalkan katin ngangkat wong dadi pembantu, pada dasarnya kan nggih awale mesti diuji ya biasa nggih. Mboten mungkin moro-moro sampean dadene pembantu kamar dibuka nggih terus nggen dhuwit didudui iki nggen dhuwitku jogon lah nggih gak mungkin nah nggih. Paling-paling ada batasan-batasan tertentu diuji dhisik. Oleh mlebu iki kamar gak oleh mlebu. Niki gak oleh mlebu, sing iki gak oleh di buka nggih, urusanmu mek kene ngoten dhisik kan. Mboten moro-moro langsung dikekno kabeh, ngoten lho nggih. Kan berarti diuji dhisik nggih. Saman kerja mawon nggih ana ujiane nggih. Maksudnya dilihat hasil kerjae selama berapa nggih. Kan wonten perusahaan sing ngoten. Ki lek apik terus lek gak apik ya iso ditokno teko perusahaan atau mungkin jabatan paringi rada rendah semisal gitu. Atau sampean misalkan nggih tiyang kerja ngelas ngoten nggih, lek wonge apik ngelase ya kongkon ngelas terus nggih, tapi lek gak apik nggih, paling-paling kongkon ngangkut usine, kongkon napa ngirim barang dan lain sebagainya, kan bisa jadi kayak ngoten.
pada dasarnya nggih wonten wonten napa? Wonten ngujine. Tapi lek kate milih bojo sampean uji ya gak oleh, kecuali lek takon ngoten tok nggih. Lek nguji anu ya gak iso, ngoten lho nggih. Sagede kita kan bertanya, kemen kepin nguji calon istri nggih, takon kan nang tanggoe, nang koncoe atau ndelok koncoe sapa semisal nggih. Atau tiyang saniki misalkan ndelok Instagram ya ndelok napa jenenge Facebook-e ya ndelok ngetene ya. Ndelok aktivitase. Niku paling enggak ngoten. Pokoknya intine lek kepengin golek kanca sing anu nggih diuji dhisik nggih. Tapi lek sampean kate belajar teng tiyang ya aja diuji. Gak apik lek sampean niat nguji wonge ngoten lho nggih. Maksudnya njajal wong iki beneran. Lek jane niat nggih wis langsung budal mriko nggih. Di istikhari apik belajar nang si fulan wis tak belajar mriko. Ndak usah tak jajal sih wong iki ngerti temenan apa ora semisal nggih mboten usah semacam niku. Pokoke niat apik nggih men milih seseorang dadi kayak sampean nggih kate kuliah. Kan kuliah paling nggih menentukan pilihan kuliah nang ndi nggih. Oh kuliah nang kene karena anu apik ngene. Teko omah cedek atau jari buku ngonrono dan lain sebagainya dengan berbagai macam alasan nggih. Ketika sampean sudah memilih nggih otomatis kan ya gak mungkin sampean wis milih wis jelas apik tirus sampean ya. Terus ketemu dosen A B C moro langsung mundur. Kan nggih gak mari-mari anu ngoten. Ya pertama milih istikharah ngoten intine. Istikharah niku jalur yang nggih sing apik insyaallah ngoten lho. Istikharah kan jenenge niku golek apik ngoten lho nggih. Amun kate lunga nggih istikharah sik kan nggih apik. Cuman kate napa istikharah sik nggih apik. Istikharah bukan cuma untuk gawe kawin nggih, tapi damel berbagai macam kegiatan kita yang bisa saja mengandung kebaikan, bisa saja mengandung gak baik. Kita minta apik teng Allah. Jenenge istikharah. Istikharah mboten kudu ngipi sampean, ngoten lho nggih. Lek sampean mantep ndek ati nggih wis budal. Lek mboten mantep kaya ragu-ragu anu nggih mungkin niku tuh napa cara anu alarm agar kita enggak berangkat ngoten lah nggih. Misal wis berangkat ya wis tunggu takdire intine ngoten. Napa ae sing terjadi misalkan lho ya. Pokoke dirasi beliau ngoten nggih. Lek sampean kepengin golek napa kanca intine mencari orang yang dipilih. Niku ndak mengapa kalau diuji. Lek gak diuji ya gak apa-apa. Ngoten lho nggih. Lek gak diuji pada dasare nggih gak masalah. Sampeyan kate ngembangno usaha wis tak golek napa jenenge? Golek wong di internet. Ya, tiyang sani lah ngoten kadang cari lowongan kerja moro masang iklan teng internet nggih. Moro masang iklan. Nah, wonten tiyang lamar moro sampean dadekno. Gak diuji ya gak apa-apa. Ngoten lho nggih. Wa qala la tasab illa man tastati al-qiyam bihaqi illa man tastati'ul qiyam bihuquqihi wala yuhwijuka li talabi huquqika likamali qiyamihi biha. Kirose beliau niku la tashab nggih, jangan engkau berkawan nggih, jangan engkau niki menjadikan sahabat nggih, menjadikan sahabat karib orang yang tastati'ul qiyam bihuquqi, kecuali orang sampean niki mampu melaksanakan hak-hak persaudaraan dengan orang tersebut nggih. Nggih dolor nggih nolong-menolong nggih. Tapi tolong-menolong teng Al-Qur'an niku tolong-menolong harus pada hal yang birri wa taqwa, kebaikan kali ketakwaan nggih. Jadi nggih jangan kita berkawan kecuali kitanya niki nggih. Niki mampu memenuhi hak-hak orang tersebut. Semisal napa hake wong misalkan nggih, misalkan dia niki butuh salat ya kita elingno salat. Lah nggih kabeh wong ya butuh salat nggih. Tiyang niki semisal mawon nggih. Butuh bantuan kita mampu bantu ya kita bantu ngoten. Tiyange napa? Nggih pokok hak-hak kanca ketemu nggih di sapa semisal. Lek sampean mampu untuk koyo ngono nggih.
berkawanlah orang semacam niku yang sampean mampu. Dan orangnya wala yuhwijuka li talabi hukukika. Dan orang tersebut boten-boten sampean untuk mengetahui hak-hak sampean. Ngoten intine. Hak-hak sampean apa disopo? Misalkan lho nggih. Kanca sing kita kancai niki lek ketemu gak nyopo. Berarti kan foto kita sing nyopo dhisik. Ngoten lho nggih. Lek sampean duwe kanca nggih wonge rada songong misalkan ya. Terus ketemu sampean ya jelas ketok wajahe ngoten lho ya. Kudu mek selipan ngoten tok nggih. Ketok tok jelas ngoten. Tapi gak gelem nyopo langsung minggir. Berarti kan dia niki lek ketimin nyopo kita, foto kita beritahu dulu kan. Ngoten foto pada kita. Agar dia niki memberikan hak kita sebagai kawan disopo. Ngoten lho nggih. Misal kula ketemu Hamid nggih. Hamid moro langsung gak nyopo. Jadi kula ngelingno, Mit, baru dia nyopo. Lho, foto tak elingno baru dia nyopo. Padahal ketok, ngoten lho nggih. Lek golek kanca kasarane ngoten. Aja kaya ngono, ngoten. Golek kanca niku sing gak foto kita untuk si kanca niki melaksanakan hak-hak kita. Ya kaya wau lek foto anu ya lek susah mungkin dibantu. Ya. Atau lek tiang napa nggih di napa loro paling enggak ya ditungakno nggih. Misal tiang kanca lek loro kadang kan nggih disambangi. Tiange wis kita loro gak foto kita niku diwarai dhisik. Aku loro sambang ngono, ngoten lho nggih. Gak perlu ngoten, tapi kita sendiri yang moro-moro teko nggih. Dia juga kaya ngoten. Mboten perlu kita beritahu aku loro sambang ngono. Misalkan ngoten lho nggih. Ya mboten usah, nggih dia sendiri akan datang seandainya ada kesempatan. Ngoten lho nggih. Atau lintu-lintu nggih. Nggih kaya sampean teng tangga ngoten lho, wonten tangga peja kan ya moro-moro teko nggih. Pokok krungu khabar ya moro langsung teko kan. Mboten foto tangga sampean, ayo aku foto nggih. Lek sing biasa gali kuburan nggih. Ayo aku foto sing gali kubur, aku foto sing ngusung-ngusung napa keranda. Aku foto wong sing ngeterno nang kuburan. Kan mboten Mboten lho nggih. Lek milih kanca kaya ngoten kasarane. Tapi nggih balik malih nggih. Kanca sing sae nggih kanca yang napa mengajak ke kebaikan jelas niku. Ta'awanu 'alal birri wat taqwa niku landasane lek nolong-menolong lak niku pun titik-titik kaya tiang niku wis gak ono rasa persaudaraan tak jak mokel gak gelem misalkan ya. Kudu dulur maneh lho kok. Niku ya gak genah niku. Aja dikoncoi lek ngoten. Lek sampean koncoi gak apa-apa tapi sadarno wonge. Nggih nyadarno wong kadang foto mboten setahun, 2 tahun, 3 tahun nggih. Iso ae 20 tahun. Tapi misalkan sampean tetep koncoan ambek wong kaya ngoten nggih aja sampai kepengaruh ngoten tok lho nggih. Kadang-kadang soalnya watek saged nyolong ngoten lah. Saged pindah, maksudnya saged kita ikut. Nanti nggih kudu kuat semisal koncoan ngoten. Maksudnya kudu duwe kanca kok ngoten nggih. Lek sampean sing gak ada kerja ndek kantoran atau duwe dulur kan nggih gak iso milih kanca kadang. Wis kancae nggih ngoten niku, ana sing penggaweane ngene, ana sing penggaweane ngene, ana sing ngeten nggih gak iso milih kan. Tapi sampean kerja ndek mriku pirang tahun, pun suwe sampai suwe. Kemungkinan kan bisa saja bertahun-tahun atau wonten tiyang nggih kerjae sampai seumur hidup. Lah kaya ngoten niku nggih tetep kita kudu lebih kuat timbang koncoe sing mesti ngejak elek niku. Semisal wonten lho ya. Pokok dirose beliau ngoten nggih. Lek golek kanca niku yang tahu hak-hak kita ngoten. Ndak usah diberitahu tentang hak kita, dia akan melaksanakan hak kita sendiri. Dan juga kita niki mampu melaksanakan hak kepada mereka. Tapi tanpa pemaksaan ngoten niku. Ten ana terusane niki wa qala man awwala fi isqati huquqi ikhwani ala qabulil udhri kana aqalla ma yalqahu bihi al-ghisyu wal makruh. Kana aqallu ma yalqahu bihi al-ghisya wal makruh. Man awwala barang siapa yang berpegangan ngoten.
pegangane untuk isqati huquqi ikhwanihi nggih, untuk menggugurkan hak saudarai wau niku berpegangan ala qabulil udhri nggih, untuk agar dia niki menerima alasan kita. Maksudnya lek sampean niku duwe kanca apik, sampean ro lek sampean niki gak nglaksanakan hae, terus sampean ngomong sepurane aku gak iso teko gara-gara A B C D. Sampean ro wong niki mesti nyepuro. Ngoten lho nggih. Sampean niki napa? Moro-moro nggarai wonge misalkan ya. Atau nyebarno rahasiae nang wong liya. Tapi sampean kenal wong iki wong apik. Ngoten. Masih tak wara nang wong lek aku njauh sepuro di sepuro, ngoten lho nggih. Lah, sampean nggih siapapun kasarane, kalau berpegangannya pada kebaikan koncoe sing gelem nerimo permintaan maaf kita wau, nggih, pegangane nang nerimo minta maaf wau, ngoten lho nggih. Karena kita ru wonge apik. Maka minimal dirose beliau niku kita lek kita sing pelaku nggih. Kita niki bisa menyebabkan si teman kita niki tertipu kali tertipu daya intine kebojo. Maksudnya lek kita niku berpegangan koncoku iki lak pasti nyepuro ngoten lho nggih. Atau lek sampean kanca napa nggih bojo wis nggih. Padha ae kan iki. Sampeyan gadah bojo terus bojo sampean niku senengane ngapura entok nggih. Wis pirang taun nggih. Sampeyan kepuki sepurane aku khilaf lali ya. Aku eling anu bosku ngamuk-ngamuk dadi ngepuki awakmu misalkan ya. Mungkin anu maneh ditempeling ditendang sepurane nggih. Tapi bojoe apik dadi nyepuro terus misalkan kayak ngono. Terus kita pegangane sepuroe wau. Dadi selalu ngeleki kasarane, selalu golek alasan sing macem-macem intine ngoten. Niku minimal nggih bojoe wau iso tertipu kasarane ngoten lho. Minimal kita niki nipu kanca wau nipu bojo wau lho minimal yang bisa terjadi. Maksimale nggih lebih saketan napa? Kejahatan lainnya bisa saja lebih. Maka nggih sing apik kan mboten berpegangan pada niku nggih. Ketika kita niki enggak ada kanca nggih, sampean wis duwe bojo gak iso wis duwe bojo niki nggih. Pada dasarnya kan enggak ada bojo lah kanca intine nggih. Niku nggih atau anak nggih, sampean gak iso milih anak, wonten anak sing modele ngene, ana sing ngene, ana sing ngene. Kan nggih mboten saged milih. Sagede kita berusaha anake cek dadi apik nggih. Dadi napa seyogyanya kita niki berusaha nggih pertama nggih memberikan hak-hak saudara kita wau. Hak dulur nggih, napa hak bojo napa kita ngomong sing apik misalkan nggih. Kita niki napa nggih boten moro-moro gampang gepukan ngoten lah nggih. Meskipun lek ndek Quran gepukan ya gak apa-apa ngoten lho nggih. Dengan alasan tapi lho ya. Bukan moro-moro gepuk lho nggih. Kudu ana alasane sing dibenarkan oleh syariat. Boten moro-moro ketemu bojoe ngamuk gepuk ngoten lho nggih. Moro-moro muangkel nang bojoe langsung ditendang nggih. Moro-moro ngeten ketemu anake langsung dijewer ya. Ketemu nopo tonggoe anu langsung diuncali nopo nang omahe semisal. Ya mboten ngoten, wonten wonten anu intine nggih. Jadi minimal kita memberikan nopo seyogyanya kita dados menungso nggih memberikan hak-hak saudara kita ngoten. Saudarae dhewe wau atau kancae mungkin nggih. Men kada kanca hake nopo ya di kei nggih. Koncoe suwe gak ketok wis tak takoni, lara apa ora misalkan. Awakmu kok suwe gak ketok irunge nggih. Nang diae semisal. Lara semisal niki lho ya. Atau hak-hak lainnya ngoten. Seandainya ngoten nggih. Seandainya kita niki melakukan kesalahan, tapi kadang-kadang ngoten lho. Lek melakukan kesalahan niku baru njaluk sepuro. Ngoten lho. Lek ngelakukan kesalahan temenan niku baru njaluk sepuro. Bukan kita pegangan nang sepuroe wau lho ya. Sing wau kan berpegangan pada minta maaf e. Lek sampean dadi wong apian nggih, lek wonten tiyang pikirane elek nggih, kita niku dadi wong apian terus pikirane tiyang niku elek, otomatis kan kemungkinan besar dia manfaatkan kita.
nggih. Wong iki apian nggih. Ya niki berbuat baik nang sapa ae, wis tak tekani njaluk duwike ya. Njaluk rokoke nggih. Yen utang dhisik nggih. Tapi niate gak bayar, niate anu, ngoten lho nggih. Cuma memanfaatkan saja. Lek sampean dadi wong apian. Wong apian lak gak enakan biasa nggih. Koncoe njaluk awake duwe nggih, duwe utang yo. Ya wis tak utangi lho. Kan ono ya wis ngono lho. Kayak gak enak ngoten lho. Utang iki krasa gak enak. Karena napa? Karena apik. Nggih, wonge apik. Lek sampean gak ada kanca apik ngoten nggih aja dikonokno, ngoten lho maksude. Lek enggak nggih kita akan jadi penipu orang tersebut, nggih atau kita malah menjerumuskan dia pada hal yang enggak benar. Jadi sepegangan kita sama gak ada konco, gak ada dulur, gak ada keluarga, guys kita berusaha memberikan hak-hak mereka, baik hak lek teng keluarga teng bojo niku hak nafkah, ataupun hak yang berupa dengan ngomong sing apik, misal nggih, dengan bergaul yang baik, nggih, sak teruse niku. Waqala akrim ikhwanaka ikraman tastati udawam alaihi wa illa kana ma'alal amri ilal wahsyah wal qati'ah. Terus beliau nggih, akrim ikhwanak, muliakan saudaramu, ikraman tastati udawam alaihi. Dengan memuliakan yang kita niki mampu untuk terus-menerus melakukan kemuliaan tersebut. Dengan kemuliaan kita niki terus-menerus saged mulyakno dulure wau. Lek ndak kaya ngoten nggih, kana ma'alal amri ilal wahsya wal qati'ah, maka urusane ben-ben niku akan menjadi wahsya nggih, gelisah atau cemas nggih, wal qati'ah dan juga memutus silaturahim, memutus pertemanan, memutus persaudaraan. Nggih muliakan saudara sampean nggih sesuai dengan mulyakno sing biasa. Nggih contoh sing biasa jari kula niku lho nggih, lek sampean niku enggak ada kanca akrab nggih. Terus lek sampean niku pegangannya cuma lek nang kancae kudu nggawa-nggawa. Nggih. Kudu nggawa-nggawa, otomatis kita niku pada suatu saat nanti pas nggawa-nggawa niku ngrasa abot nggih Kak, kira nyambung malih. Karena landasan sampean kudu nggawa sesuatu nang omahe wong niku. Ngoten lho nggih. Pada akhirnya napa? Al-qati'ah, pada akhirnya memutus hubungan. Karena kita mboten mampu kan pada dasarnya, guys, dimuliakan sing kira-kira saged mampu napa? Semisal sampean nang kono kadang gawa, kadang enggak, ngoten. Sampeyan nang tapi balik malih lho nang kebiasaan nggih. Kadang kan wonten yang niku lek sampean gak nggawa yo malah ngamuk wonge. Dulur kadang nggih ngoten kan, nek sampean gak nggawa sesuatu kadang gak trimo. Atau kanca lek sampean kanca ado tapi nggih, lek kanca cedhek masih sampean parani bendina lah ya gak masalah nggih biasa. Tapi lek kanca rada ado ketemui jarang-jarang ngoten lho. Atau dulur nggih. Atau napa biasa tiyang, wong wedok nyambangi wong bayi ya. Wong wedok nyambangi napa? Wong wedok nggih sing akeh nggih, wong wedok nyelawat ya. Nggih tapi duwe bojoe kan gak ngoten biasa. Nggih sing ngoten niku nggih. Lek gak nglakoni ngono kadang dadi nggih aja sing abot-abot ngoten niku. Kayak kematian teng kampung kan nggih sak cukupe biasae nggih. Nggo beras sak pira mekan nggih. Nggih tiyang kampung lak biasa mek nggo napa niki jenenge? Nampan ngoten ya. Beras pinten kan mboten kathah dari sisi lek di mriki gak akeh men. Di Madura iku sak ya lumayan ngoten lho ya. Di Madura, ha? Hari akan ya. Nggih lek angsal, lek anu mboten. Di Madura niku sebagian tempat tapi lek wonten lahiran ya kudu nyambangi, lek ana kematian ya kudu nyelawat. Kudu kasaran, koyo kudu ngoten lho. Ene mriki lak mboten Aman anu ya sak cukupe, iso nggo gula, bojoe ya nggo gula. Kadang saged nggo beras ya nggo beras. Dadi mboten berat. Lha sing apik kasarane ngoten. Lek enggak ada dulur, kita bisa memuliakan semampunya.
yang kita kira-kira niku mampu memuliakan selama-lamanya, ngoten. Seterusnya. Lendang nggih suwe-suwe dadi qati'atur rahim. Lek gak koyo ngoten. Maksudnya lek berlebihan. Misalkan apa nggih? Sampeyan gak ada kanca, lek ana kanca niki mesti ngadeg ngoten. Tapi sampean ngrasa abot asline ngoten lho nggih. Nah, karena ana kanca niki ngoten. Dadi nggih gak usah ngadeg wis ngoten lho. Wis langsung yo ngene salaman. Nah, dan lain sebagainya. Karena pada suatu anu mungkin sampean ngerasa abot, ngerasa anu wis malah tambah wegah nyopo. Ngoten nggih. Nah, daripada ngoten nggih mending kan nyopo terus nggih. Tapi gak usah ngelakoni hal-hal yang kayak ngoten niku. Nggih kula gak ngomongnya tapi lek sampean titeni wonten sebagian orang niku gak gelem marani gurune nggih. Gara-gara alasane sik durung duwe-duwe. Ya kan ngoten nggih kadang-kadang. Kok lek aku gak teko, niki lek arep pondok tapi nggih. Lek aku gak teko, gak salaman, gak enak ngoten. Gak nggawa apa-apa gak enak. Padahal kan seharusnya ndak ngoten. Nah, kayak ngoten niku kan memberatkan. Sing pantes niku kan asline ya tetep nyambung ngoten to nggih. Kepin marani yo paranono gak nggawa apa ya gak apa-apa. Gak masalah kan. Sing penting nyambunge. Nah, teng dulur nggih ngoten. Ngoten to. Lek sampean mek atau kita niki landasane kudu nggawa. Nah, niku sing abot. Pada akhirnya ngoten lho nggih. Lek sampean sugih terus ya insyaallah gak krasa abot. Tapi lek tiyang sing biasa-biasa lah ya suwe-suwe krasa abot ngoten niku. Niku contoh lek mulyakno dalam bentuk harta gitu. Atau lek mulyakno kanca nggih mboten usah berlebihan. Apa meneh lek sampean gak ada kanca-kanca politik nggih biasa-biasa. Politik iku isuk sore apa? Isuk tempe sore dele. Isuk dele sore tempe ngoten. Meneh wis dadi menjes. Dadi apa? Untuk menjas lendek Malang dadi mendol ya. Isuk sore isuk dele sore tempe bengi bengi dadi mendol wisan. Nggih gak usah berlebihan. Nggih sampean delok contoh di TV lek sing politik niku. Mulyakno tuane nemen ngoten. Ken moro pindah halauan tuan sing biyen dimulyakno langsung dientekno ngoten nggih. Ken pindah halauan maneh loro-lorone sing biyen anu dientekno pisan kabeh. Nggih sing ngoten niku. Dadi sewajarnya. Sing penting seduluran selawase lek sampean goleki anu iki nggih. Dadi mboten mek golek nggih mboten berlebihan. Tapi sinten ae kita niki bersaudara nggih baik persaudaraan apa sing wonten hubungane darah ambek kita nggih atau persaudaraan kaya ngeten niki nggih kancoan nggih sampean persaudaraan gak ada persaudaraan dagang misalkan nggih. Atau persaudaraan lintuwe bentuk lain nggih. Ya muga-muga persaudaraane tetep sing apik napa sesuai kali jalur sing bener wonten lah nggih. Mboten sampai persaudaraan itu persaudaraan yang membuat nggih semua atau gak jelas atau anu wis muga-muga persaudaraan kita ambek sinten ae nggih sing kita anggap dulur baik dulur gede wau atau dulur napa jenenge nggih dulur kanca ngeten ya. Nggih tetep kuat nggih sebagai dulur. Jenenge dulur nggih saling nolong nggih saling merangkul saling kudu padha pentung-pentungan nggih. Ya meskipun nggih sifate wong iso beda-beda. Durung kawin ambek mari kawin tiyang saged berubah juga kadang-kadang. Durung kawin dadi wong elek, mari kawin iso dadi apik. Sebaliknya nggih ngoten. Durung kawin dadi wong apik, lek mari kawin iso ae ngoten lho nggih. Tapi sanes kawin tok nggih, wonten tiyang dadi awale gak duwe moro dadi wong sugih nggih saged berubah. Nggih. Wonten tiyang awale ndek kene moro dadi kancan ambek pejabat nggih saged ae berubah.
Jadi ya muga-muga kita ambil dulur-dulur kita nggih tetep rukun ya, guyub rukun. Waqala nggih, beliau juga mengatakan at-ta'wil ala dzarfain. Takwil niku ada dua macam. Ahaduma yadullu 'alal kamal wa huwa ma yu'awwalu liyasila ilal afham. Wa hadha nau' katsirun min fil kitab was sunnah. Takwil yang pertama niku takwil nggih. Takwil nggih menakwil sesuatu lho nggih. Maksudnya takwil niku napa? Sampeyan delok wonten tiyang niku mencolot misalkan ya. Oh tak takwil wong iki mencolot soalnya ndek ning sore ana banyu misalkan karena udan-udan nggih. Teko ado mboten ketok banyue. Tapi wonge mara mencolot ndek embong nggih. Terus sampean mentakwil nggih. Kan nakwil lah kasarane lek cara ngoten nggih. Sampean menakwil karena gak ndelok dhewe. Oh wong iki mang mencolot karena ada genangan air nggih. Dadine dia loncat semisal nggih. Niku kan takwil, ngoten lho nggih. Nah, sing pertama niku takwil alal kamal, takwil sing bener. Tujuannya takwil niku agar menyampaikan ataupun takwil niki menyampaikan pada suatu pemahaman. Gara-gara takwil saged paham sesuatu. Ngoten. Hal tersebut tirose musonef niki katsiron fil kitab was sunnah. Teng Quran, teng hadis niku kathah. Hal-hal yang bodoh ditakwil. Semisal napa lek sing teng Quran hadis sing anu hubungane kali Allah semisal nggih. Ar-Rahmanu 'alal arsyistawa atau yadullahi fawqa aydihim nggih. Atau bal yadahu mabsutatani misalkan ya. Lek cara bahasa niku napa? Aliyat nggih. Yadullahi fawqa aydihim nggih. Tangan lek diartikan secara bahasa kan yad tangan. Yadullahi berarti tangan Allah lah ngoten ya. Secara bahasa fauqa aydihim di atas tangan-tangan mereka nggih sahabat. Lek cara secara bahasa lek tangan di atas tangan kan ya otomatis koyo ngeten. Lek fauqa niku mboten harus nempel ya. Fauqa niku wis pokoke ndek dhuwure ngoten lho. Berarti kan tangane siji ndek nisor sijine ndek dhuwur lah ngoten ya. Cara zahire. Tapi teng Quran kan laisa kamitsli syai. Allah niku ndak sama dengan makhluk nggih. Mosok ana tangane Tuhan ndek dhuwur ning sore ndek dhuwur tangane makhluke persis. Kan kasarane lah ngoten ya. Lha kaya ngoten kan butuh di takwil. Sing nakwil ulama nggih teng Quran, teng hadis kaya ngoten dan takwilane bener. Ngoten. Atau sing alal arsyistawa nggih. Di arsy istawa. Lek cara bahasa raja nggih. Raja niku istawa alal arsy nggih dia memang lungguh ndek singgasanae. Ngoten dong nggih. Lek raja lho nggih. Tapi lek Allah kan nggih gak butuh ngoten. Ngoten lho nggih. Allah niku gak butuh kaya makhluk lungguh. Lek lungguh kan nggih napa? Lek sampean lungguh butuh napa? Kan nggih mboten dari badan kita butuh apa? Kan butuh bokong nggih. Gawe lungguh sampean lak butuh bokong nggih. Alas duduke saged kursi napa lantai atau lain sebagainya. Tapi dari sisi lungguh kan ambek bokong. Lungguhe lho nggih. Lek sampean arteni lungguh kan ya gak mosok ngono, ngoten lho nggih. Gak saged kan di maknai Allah enggak sama dengan makhluke. Mosok dibayangno ngoten kan nggih gak oleh juga, ngoten lho nggih. Dadi nih kali ulama khalaf nggih niku ditakwil, ngoten istawa 'alal arsy ditakwil nggih. Kekuasaane Allah atas segala makhluke, ngoten. Aras niki sebagai menunjukkan napa kuasane Allah nggih, maha perkasanya Allah ngoten. Bukan aras niki tempat tinggal anu dan lain sebagainya ngoten. Lho kan butuh takwil. Takwil sing bener ngoten lho. Tirose niku ya dulu ala kamal. Takwil sing ngoten niku menunjukkan kesempurnaan ngoten. Wasani nggih ma yu awalul yasiha kaunu haqqan au ghairu batil wa hadza yadullu ala nafsi. Sing kedua niku takwil nggih. Takwil tapi takwil yang napa agar perkara tersebut nggih yang ditakwil niku napa agar menjadi sesuatu yang benar atau tidak batil. Maksudnya hal-hal yang zahirnya niku salah intine misalkan ya.
niku digolekno takwilan agar menjadi sesuatu yang benar atau agar tidak menjadi batil. Nah, lek takwil sing model kedua niki bukan menunjukkan kesempurnaan tapi menunjukkan kekurangan. Nah, maka dirose beliau fakulu syai'in yahtaju fi suhbati ila ta'wil alal wajhi tsani la yakmulul iktida bihi li'anna ta'wil la yuhasilu kamalan wa inna ma yadfa'u naqson. Setiap syekh nggih yang yahtaju fi suhbati ila ta'wil, yang butuh ketika berteman kali syekh wau nggih, kali napa syekh niku ya tiang alim nggih atau tiang cedhek Allah kadang nggih maknane pokok tiang sing duwe ilmu nggih men sebut napa teng Indonesia kiai ustad nggih dalam berteman dengan dirinya niku butuh takwil nggih. Tapi takwil ala wajisani, takwil yang kedua ngoten. Agar perbuatannya niki dianggap bener padahal ketoke salah ngoten lho. Tapi sik butuh kita takwil ngoten. Niku layak mul ittidak bihi. Lek manut kaya niku ndak sempurna. Bukan ngomong wonge elek ngoten lho nggih, tapi lek manut wong kaya ngoten niku gak sempurna. Li anna ta'wil la yuhasilu kamalan. Karena takwil sing niku gak menghasilkan kesempurnaan tapi menolak napa nakson. Dadi niki gawe tiang-tiang sing duwe ilmu nggih atau tiang-tiang sing cedhek napa nggih sing wis sufi ngoten lho, bukan mutasawwif ya. Kan wonten sufi ana mutasawwif. Lek sufi niku tasawufe wis mantep temenan kasarane nggih. Lek mutasawwif niku sik berusaha. Ngoten. Berusaha berseni hati, berusaha ngosongno hati teko hal-hal penyakit hati nggih, berusaha menghias hati dengan obat-obat hati intine ngoten. Niku lek sufi temenan. Nah, tapi wonten sing istilahe mutasawwif. Kasarane napa nggih? Napa? Nggih, kula mboten anu, tapi hal-hal yang napa? Keramat-keramat sing rada nyeleneh-nyeleneh, ngoten lah nggih. Nek sampean duwe wong nggih, duwe kelakuan nggih. Kelakuane rada gak genah. Niku kali murite atau kita-kita kan kadang-kadang ya husnudzon nggih. Kuduwe husnudzon nggih. Husnudzone napa meskipun gurune kita niki ngambung wong wedok ndek ngarep moto sampean ngeten nggih. Wong wedok niki ya kudu anake sanes bojone ya sanes mahrome nggih. Tapi bener-bener ndek ngarep sampean ngambung, misal ya. Ya ngambung kudu keambung ya. Lek kaambung lak sik saged ditakwil bener ah, ngoten lho nggih. Niki bener-bener ngambung. Ngoten. Nah, sampean dadi murid ya apa? Kok sampean kate ngomong, "Oh iki guruku iki anu ngambung iki soale akale gak ndek kene." Ngono. Akale ana ndek alam lain, misal. Pikirane sik anu, dadi sapa ae ndek ngarepe ketoke bojoe, misalkan ngoten. Dadi ngambunge ya gak apa-apa, ngoten. Nah, semisal. Lho kaya ngoten niku berarti takwil yang menunjukkan kekurangan wau. Ngoten lho nggih. Karena pada dasare ngoten. Lek wonten syekh sing bener-bener syekh niku dia pasti akan melakukan sesuatu nggih sesuai dengan syariat. Zahire syariat pada dasare. Mboten kuwabe mara dilakoni. Lek kita krungu critae wali kene kan cerita, ngoten lho nggih. Aja sampean takwil ki ambek nggih aja di kayak sing mi'raj ngoten ya. Dirase lak mi'raje roh. Ngoten lho ya. Nah, dadi aja diartikan sendiri. Oh, berarti mi'raj ya munggah sak anue ngene. Kita mboten semerap maksude sing ditulis ndek kono ya. Nah, lek koyo ngoten gak perlu disampaikan juga pada dasare. Kayak sampean ben-ben ono sing dadi penceramah ngoten-ngoten iku gak usah di. Nah, tapi tiyang sing ngrungokno nggih lebih seneng cerita keramat-keramat mungkin ya daripada cerita ngaji. Lek cerita salat iki ngene rukune anu ngantuk nggih. Lek cerita keramat waduh tangi kabeh saketan. Tapi ngene niku gak apik ngoten lho nggih. Niki kudu anu sing ngomong beliau lho pada dasare ngoten. Dadi lek wonten tiyang niku butuh perbuatane kabeh niku butuh ditakwil ya. Metu nang embong niku nggih napa? Kayak kathok misalkan nggih.
Ya tiang apik apa tiang sing sampean ro wonge syekh ngoten lho ya. Napa nggih? Sampean anggap wali misalkan ya. Nah, tapi dia metu nang embong niku mek gawe kathok tok. Ya, semisal ya, kathokan tok wis ngoten lho ya. Atau nggih kathok. Nggih. Nggih kathok, nggih kaos. Kathoke sak menten. Nggih metu-metu misalkan ya nang embong. Kaya ngoten mosok sampean kate. Tapi nggih di antara manusia nggih wonten sing ngoten lho nggih. Kan ada yang napa? Jenis manusia nggih semerap takwilane ngoten. Gak suudzon intine kan. Semerap takwilane gak suudzon terus bisa mengambil manfaat dari hal tersebut. Ada yang semacam itu nggih. Oh aku kenal ambek syekh niki duwe ilmu akeh. Lek duwe ilmu akeh temenan lho ya. Ngoten. Aku ro ngoten lho. Nah, ngeten-ngeten dan lain sebagainya. Terus saged ditakwil sing bener, gak apa-apa. Ada yang ndak tahu ngoten. Ndak tahu hakikine, ndak tahu napa bentuk ilmune yang dipakai oleh syekh niku ngoten. Lek sing gak ro ya napa kaya kita-kita ngeten kan ya gak ro ah nggih. Wonten tiyang kaya sampean ketemu ceritain Nabi Musa ngoten lho ya. Nabi Musa ketemu napa? Nabi Khidir ngoten ya. Abdun soleh lah cara anu kan ngoten. Terus Nabi Musa niku Nabi Khidire moro-moro mbolongi perahu. Kan dohire yo elek kan. Ngoten lho nggih. Mateni wong nggih. Moro-moro bangunan robo dibangun, gak dibayar nggih. Njak bayar, njak dikeki mangan yo gak dikeki, terus wonten bangunan robo dibangun nggih gak dibayar, gak opo lah ngoten nggih. Dohire kan gak apik nggih. Nabi Musa gak ero kan ngoten nggih. Karena gak ero tapi angsal informasi niku ana rahasiane gak usah takon, gak usah anu lah ngoten ya. Lek wong gak ero kaya ngoten misalkan nggih. Sampeyan ketemu seseorang semacam niku, kita mboten semerah ngoten nggih. Moro-moro dia njupuk nang warunge wong, moro njupuk sesuatu. Njupuk lho ya. Mboten izin, mboten napa moro njupuk. Tapi wonge sampean ro wonge disebut syekh atau wali atau ustad atau sinten ae wis ya. Sampean gak ero ngoten nggih. Terus ndak iso nakwil juga ngoten nggih. Maka kan bisa jadi kita niki lek gak ero ngoten bisa jadi dua kondisi. Setunggal niku kita ndelok dhahire nggih. Kita yakin oh berarti dia elek intine nggih. Atau kita niki napa? Iktikad wonge apik tapi ndamel takwil yang gak aturan. Ngoten, gak kena sing jari kula lho nggih, ngambung wong wedok terus ditakwili, oh paling sehe anu sik sik napa jenenge kondisi pikirane gak ndek kene, pikirane nang Allah. Dadi saking senenge wong wedok ndek embung ya diambungi kabeh. Lha ini lak takwil yang ndak kena. Jadinya kita lek kaya ngoten ya iso sesat. Karena kita aman kepengin ro takono ngoten. Aman kepengin ro ya takono. Soale lek tiyang niku genah nggih, ketika ngambung wong wedok sing gak dikenal ambek masyarakat sekitar, otomatis dia akan menerangkan. Ya, Nabi Muhammad kali Sayyidah Maria Qibtiyah Sayyidah sinten niku sing mlaku bengi-bengi nggih, terus sanjang nang sahabat iki bojoku kasarane ngoten. Nabi niku sanja. Lek wonten tiyang moro ngambung wong nggih, ndek embong, terus gak warah, iki bojoku. Gak ono sing ro lek niku bojoe. Ya napa nggih. Meskipun bojo kedua apa ketiga apa keempat nggih, gak ono sing ro wonge dhewe. Nah, kan ndak nggarai wong liya. Nggih lek gak suudzon takwile rada gak kena. Takwile napa? Oh paling ngotokane wis gak ngadeg ngono ya paling. Wis gak duwe syahwat iku. Jadi apa embong diambungi. Niki misalkan ya. Nah, dan banyak koyo ngeten iki. Nah, wis intine ngoten. Nggih kula mboten anu koyo gupron ngoten niku lho ya, ambek anuke kan ditakwil aneh-aneh. Delok. Padahal wonge jelas-jelas nentang syariat. Wali yo modele mosok wali ngoten. Jelas-jelas
jelas sak jelas-jelase lho kaya matahari ndelok matahari ngoten lho ya. Tapi ambek sebagian wong nggih sik di takwile njadekno sesat nggih. Gara-gara sesat nggih dilebokno nang ampel, dilebokno nang pundi. Nah, sampeyan sing ziarah genah gak tau mlebu nang jerone ampel kono sing kan gak tahu ah men. Paling di njaba pager. Gak tahu dilebokno nang jero. Guys, pokok ngoten niku ya. Pokok nggih, tapi bukan berarti kita niki ngingkari lek wonten wali terus kelakuane rodok nyeleneh nggih. Terus kita katakan dia niku kudu wali, lek temenan lho nggih. Lek temenan. Mungkin saja ada ngoten niku. Lek teng kitab wis dicatet kali ulama sing nyatet tiyang apik, tiyang anu nggih. Mungkin nggih critoe bener nggih. Kita percaya boleh, enggak percaya nggih gak apa-apa. Jenenge cerita. Nah, tapi lek sing critano siko atau mutawatir kabeh kasarane nggih. Nah niku dipercaya, tapi nggih niku wau. Lek perbuatane zahire nentang syariat, boto ditakwil nggih sing nakwil kudu wong sing semerap takwil. Ngoten. Lek ndak ya kita tersesat. Nah, lek kita tiang biasa ngeten nggih, kita bukan wali, bukan nopo nggih, kenal ambek wali ya gurung ro intine nggih. Sampeyan tahu kenal wali apa ndak kan nggih gak semerap mungkin ya. Nah, kita mboten saged takon nggih nang wali nggih. Ketika melihat orang yang diwalikan terus dia niki melakukan hal-hal yang melanggar syariat, ya tetap kita katakan dia pelanggar syariat. Kaya lek cerita teng Indonesia niki mek tirose, percaya gak percaya kan nggih gak apa-apa ngoten lho nggih. Siti Jenar ngoten nggih dihukum mati gara-gara sebagian ngomong oh karena dia niki napa tingkatan fanae wis dhuwur intine nggih. Wonten sing nakwil liyane nggih. Ulama-ulamae lek dari sisi cerita nggih terus dihukum mati no kan karena ndelok zahire. Dia zahire omongane niku keluar teko syariat dadi di beri hukum sesuai hukum syariat. Pokok intine lek syekh niku genah nggih, kiai niku sempurna nggih, sempurna lho ya. Menungso nggih gak sempurna kan, ngoten lah nggih, ana nek kliru wae. Tapi lek memang bener-bener sempurna, otomatis semua perbuatane niku pasti sesuai dengan timbangan atau neraca syariat. Gak mungkin keluar teko syariat. Sehingga tidak menyebabkan fitnah bagi orang-orang ngoten. Sing bahaya kan nyebabaken fitnah. Anggap niki napa lebih mulia timbang sahabat misalkan. Wali niki lebih mulia timbang sahabat. Wali niki lebih tinggi derajate timbang nabi sapa misalkan. Ngoten. Lek nabi Yunus iku sik metu gak usah izin ya wali iki lebih tinggi misalkan lho ya. Gara-gara krungu cerita wali sing anu terus ditakwil macem-macem wae. Dadi lek kita diuruki guru kita nggih diuruki buyane lak ngoten nggih. Lek wonten tiyang jarine wali tapi kelakuane nyimpang ya nyimpangi ya tetep nyimpang ngoten. Pun moro-moro titik-titik wali. Karena meskipun waline setan pun nggih iso mumbul ngoten lho nggih. Sing saged mumbul kudu mek waline Allah kan nggih. Waline setan lho nggih saged mumbul. Aja waline setane lho saged mumbul. Nggih pokok ngoten. Tapi nggih tetep kita niki husnudzon teng wong muslim ngoten lho nggih. Tetep berusaha husnudzon ke orang muslim. Selama bisa dihusnudoni. Lek mboten saged dihusnudoni ya kita ngomong sing bener tapi mboten langsung nyalahno. Zaman kepanggih tiyang misalkan nggih, maca Fatihah rodok gak genah, contoh mawon nggih. Nggih tetep kita husnudzon wonge kemampuan baca Fatihahnya memang semacam itu. Tapi nggih karena wonge anu nggih gak patut dadi imam misalkan. Semisal dia jadi imam, ya lek sampean ro, ya kita gak melok nggih. Tapi nggih tetep husnudzon. Oh paling makmume yo bocahane padha ae ambek imam iki. Dadi bermakmume sah. Ngoten misalkan lho ya. Nah, daripada sampean suudzon. Wong gak ro dhewe.
Kelakuane wong iki kan genah salat. Ngoten lho nggih. Gak mombol, gak nopo ya. Salat biasa. Nah, daripada macam-macam pikirane. Ngoten lho nggih. Nggih sing penting pondale husnudzon, tapi lek ningali kesalahan ya tetep katakan niku salah. Ngoten. Sampeyan ningali guru sampean misalkan nggih sinten nglakoni salah, ya sampean katakan salah. Nggih, lek pas mulyakno ya tetep dimulyakno, tapi sing salah nggih salah. Karena guru kita ya menungso saged salah. Tapi insyaallah lek guru kita salah ya sadar ya napa memperbaiki. Nah, cuma pas memperbaiki kesalahan mungkin kita ya gak ndek sekitare dadi gak ro. Ngoten to, mungkin. Ngoten lho. Nah, sing gak tau salah nggih nabi. Pasti gak tau salah. Menungso sinten mawon kan nggih saged ae salah. Nggih niku nggih. Dadi lek kate nakwil perbuatan seseorang nggih ditakwil sing benar. Lek sampean gorong saged maca kitabe wali-wali ngoten nggih gak usah diwaca. Lebih baik sampean maca kitab fikih ya. Atau lebih baik sampean maca kitab akhlak nggih daripada sampean golek cerita-cerita wali nggih napa. Jami'u Karomatil Auliya apa-apa nggih sing ngriku ceritane keramat-keramat tok nggih sing sampean golek mek keramat-keramat tok. Lebih baik cari yang gak butuh nakwil ngoten lah nggih. Ya kecuali untuk semangat ngoten tok nggih. Nah, sampeyan ngaji napa biasa Irsyadul Ibad nggih kadang jeroe la wonten cerita, kadang-kadang ana cerita waline nggih. Tapi kan damel ibroe sing dibahas napa critoe ngene ngoten sing dibahas apa iki ceritane ana buktine kasarane ngoten. Tapi lek sampean meng golek cerita wali-wali tok nggih gak apik. Sampeyan golek cerita napa Keramate Sunan Ampel apa misalkan ya. Keramate sinten nggih. Sampeyan meng golek keramate tok, tapi mboten gelem golek informasi ibadah yok napa. Anu yok napa. Nggih. Cara faedah kurang. Muga manfaat nggih, muga diselametake kita nggih teng donya teng akhirat. Allah alam bisawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Allahumma inna nas'aluka lana wa liwalidina wa ikhwanina wa akhwatina wa zawjina wa waladina wa dharamtina ashabina minan ni'mah tamamaha wa minal ismah dawamaha wa minar rahmah shumulaha wa minal afiyah husulaha wa minal aishar ghada wa minal umri ahsana wa minal ihsana tamma wa minal inama amma minal fadli azaba wa minal lutfan fa rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar Allahumma ighfir lana wa liwalidina Allahumma ighfir lana wa liwalidina Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhum wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam alhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim Bismillahirrahmanirrahim wal 'ashri innal insana lafi khusrin illa alladziina amanu wa 'amilus shalihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr Allahu akbar Allahu a'lam bissawab. Nah terus